enjing bidal gumuruh saking negari Kediri. Gung ingkang poloko swabro pusananiro lir suryo wedaliro saking coloni di arso madangi jagatuk mungu-mungu waneng sapuca ing wukir marbabak bang sumirat keneng soroting suryo megolan gunung-gunung kang kapiarso suaranipun lero mbaing samudra rob enjing bidalku muruh tambur peri kang magurung ungkong ong binarunging krapyak menyang watang agade kang kapiarso suaranipun lerombaing samudra rob telatah Kediri bersama Pak Uwijaya.